spesial untuk warga Jajan. Mbak goyang dong, jangan deket sini. Padha rasane ati kang nandang sengiteng lia hanyawa aku kowe lapo katresnan tak jaluk ojo eleh tresnan pancene tresno kuwi ati. terima kasih. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu reti aponi senadyan Rapi sonompo maka tak coba tresnan kodamku metu aku paham kuwasa. Panas kowe sing tak sayang dalilo aku kudu kelangan Dimas mustika ne ati donga siji aja nangis to Mas. tresno iki abadi. Jiwa-jiwa ning asmara kuwatno Ati kawula anggon kula aku tresno datang kendang saking topo tarewangi tak pateni lahir tresno yang suci kasunyatan yang aku siramu iseng kawiji luar biasa teman-teman Jajar Masya Allah goyang lagi. Sagita audio Emas kowe sing tak sayang dalilo aku kudu kelangan Dimas mustika ne ati tresnoku siji tresno iki abadi. jiwa-jiwa ning asmara kuwatno ati kawula Anggon kula lapo tresno Katon katon kendang saking topo tarewangi tak pateni lahir lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu iseng kawiji goyang lagi. Siap, terima kasih. Terima kasih. Iyo. Panas kowe sing tak sayang dalilo aku kudu kelangan Dimas mustika ne ati oh siji tresno iki abadi. Jiwa-jiwa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laku tresno